Biar nyewom lo kaget deh. Ini ya. Udah teh turu awal gimana ini. Biar dijejek deh ya. Kamu kita tau re. Saya sudah tinggal di sini, kendaraan besar ya kayaknya pandeng arep anu lho terus ngelis sore tak seneni yo oke siap yo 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 neng montar rok rok es wen perang aja kabeh rok kene Pak jenenge salah paham gampang ngeprok. Berarti kok kos-kosane iki liwat karo kabul oleh karo mincul tapi mincul wis rada ning gudang-gudune. Tapi akhirnya sama kan curiga kapak-kapak ini batas sama kok kapaknya anak kok ajak nanti nih makan dia nih sampai gila ini berkok main jatuh mbak iya iya ini kok tadi berarti awakmu kok kan marani disek marani nih ngomah terus main jatuh jadi ini langsung dicucuk iya tadi ini enak bahagia nih matur nih ya mas apa piye ngono ini kok mintule ngecak kabel nggo ayu wong kidul yo kowe selagot rono lho nyapa kok bali rono kuwi rono lho paramu aku ngerti lek tenaga tuwek mangkane wong tuwek ora sabu cicilan lek dhewe sing nom mbok sing kena ora sah golek obat siji niki wir siji rene belajar sing nom lha nggih ora usah langsung pendem ae iku alat bolo loro kok entar kabeh masuk angin jok alah halo tangane lho jandek iki. Jelas, oke mari langsungan le masuk. Sing halus apa kasar? Sing halus ya. Urip wis pahit. Wis. Tak tambahi pahit to. Mulai kowe bung wae tak tambahi pahit. Mangane wong iki sing seneng. Wis apa muni iki? Sarwi. Kagetan lho kok dadi. Sarwi montore GL Max. Tak tambahi pahit to, Jan. Iya lho. Malah penting adu pitik ne lho. Oh iya. Ini anu Mak ndak gawe es pitik. Kaya petas. Lah muncul kok kono ae, Mak. Tapi enak warung iki. Iya. Ya. Aman pokok. Sehat. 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 Oke, janji sehat. Bol saleh bol. Majeng, kowe. Nggih, kok akeh awan iki tak. Nah biasane kaliane 20 tak aku mek lurus. Lurus terus. Ngono ki yo njaluk genep ta kek. Yo amrih pantes ngono apa jaluk ya. Njaluk genep. Apa video lae loro telu ra te njaluk genep lho. Aku lan teko jam 4 ae Pak San. Alah tengah wengi kena lho penting hadir. Aku dhewe hadir ngene Pak lho. Ini langsung Pak, dicarep ya. Ya ya. Yo mending kok sisane mangan. Jadi. Ya. Ya rokokan. Becak terus. Cara nang pantai. Pak, apa duwene dhisik Pak Didik? Prok. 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 Gak apa-apa sih utuh iki kabeh gak diapa-apakno.
Tapi dhek nganu, cewek sementara teko loro bolo. Ngantru kuwi, dhek aku. Cewek loro lanang kenalan. Yo, lanang tok isine. Yo. Desi kene nang omah to wingi, balik to sang. Desi kene nang omah lho, engko bengi jaran. Nang omah jare diparani wong loro kon. Diparani stres juga. Pak Tri. Abul cerita nono prima diparani sing gowo kodam kuwi. Nah, kon jam nang kodam iki ndak enak. Wis dijak makan dolan metabul kuwi. Akhire engko kaya arep goleki. Arep goleki nyoba dolo to. Gowo kabul. Diculik. Duh, kelo. Duh, ka tambir. Tambir atik sundul mentomian. Ndi kono? Bir, piye sehat? Ora tangane ndak ya. Yo. Tangan barungan. Nah tumbul barungan ayo tambir. Kayak picere ditutup, bocoran. Cobek nuke. Coblok ae lho ora ditutup e. Lah kuwi ora ceblok. Yo sene kelas niki. Ndi? Keplek nih. Gendhi metu raku, Mbak ya. Kok gendhi aku bol. Kok teman-teman tak lek gelem-gelem aku ya rada curiga iki. Mboten, dak itu lek kulon iki yange tukang menghibur. Kan menghibur kok, Pak. Lah ngene bos Bartolo ya rada cak metu dolan. Mboten. Lah niki wae mboten sengaja lho. Lah wis rapi urung? Dereng. Lah ngono mrene. Urung nebat. Lah ya mesti ngene lho, lek memang teko seneng lek jodho kuwi mesti tak restoni. Ya sing telaten lek wong gak seneng anakku. Nggih. Kowe kon ngarit men golek bosmu. Nang ngarit kok. Wong ngene mau ngiler ngarit kok. Lah awakmu mesti ora ngarit. Aku dingi kowe. Nek ngarite Prabedino. Ora. Iki sementara tak wakil ning ngene. Nuleren. Bul. Menyang teko. Wis ngene iki. Sing iki anakku seneng karo sapa nyamane karo sapa wis ben milih. Nuleren. Yang penting gak mau aku tak sangoni budal dolan. Lah. Pokoke anakku iso seneng guyune. Aduh keloro, Pak. Tapi apik kowe lho Ren teng lho gedhi aku. Melek bareng-bareng ya ndung wong loro. Lah iki lho Ren. Wis sapa? Sangusik no. Oh iya.